Ibu. Ana apa, Yung? Ayo saiki tembangane diteruske engko nek gara-gara saiki mbadutke lakone ya, Nduk. Iya ayo Yung, aku nderekke kersane Biyung. Ayo dibablasake itu. Marpating angin-angin upayan tripawana tandhek renda tamboya latalah jagat dewa malik raja dewaku ya pandhaku ya donyaku Bapa Begawan Durna Ana wigate mungher Wiramba Dewa. Kula ngertos salebetipun kula dados siswanipun Paman Durna nggih Bapa Begawan Durna menika dereng mangertos katiasanipun. Jare panjenengan menika ndamel Semar. Nggih, kula ndamel Semar. Lah kersanipun Bapa Begawan Durna kados pundi? Ngene lho, Ger. Anakku Wiramba Dewa mulaku gawe Semar takon klembut pusaka wujude kembang cangkok Wijaya Kusuma. Mongko ngerti nek kembang cangkok Wijaya Kusuma kuwi dadi kekuwataning praja ing Dwarawati. Ya nek mengko kembang cangkok Wijaya Kusuma bisa ana tanganku ateges wong Ngendraprasta. Wong suwe jeneng wong Ranti. Nggih, Bapak. Lajeng menapa niku estu yen Semarang kamali Bapa Begawan Durna. Tenan. Nah, kalau ketok kalau wis ketok kae kabar kalau. Kalau kabar. Kae jejer karo Semar. Iri-iri yang diterke yoga kadiburi karo bawa caping gunung galus kepuji. Wah, lah kanika damelan kula pun duki ya. Semar damelan kula. Thank you.
Semare koden prayitna semurire seko balik gilar-gilar sumedi neng tengah latar lah dalah Bopo Begawan Durna apa nggih menika damelaning panjenengan ya iki gawe aku Semar gawe aku mulo cete kuning iki gawe aku Semar ana wigati apa Durna aku tak takon nalika semono kowe tak utus takon lembut pusaka wujuding kembang cangkok Wijaya Kusuma nah saiki gandeng wis tak utus entuk gawe apa ora Semar pengestune Begawan Durna entuk gawe nek arep ngerti kembang cangkok Wijaya Kusuma ya iki wujude mula enggal tampanana iki kembang cangkok Wijaya Kusuma sing kok utus Pandita karyawan sit mudarno ngelmu kang sunyata kocap kacarita nalika semana yektosipun kembang cangkok Wijaya Kusuma ingkang sampun kaasta dening Resi Danyang Durna Pampang Kumbayana pusaka Ki Senjata Cakra niup saking Jumantara nempuh angganila Kilurah Semar Badranaya badhar sejatine Togok Catugara panjil maringe bleh jadalanane cara ora kok keke mati dening aku marpating angin-angin upayaning tripawana tandhek rendo tarambaya bah ndakan ora kakek drupun di mana Durna paringan jamu nggih kowe nyolong pusaka wujuding kembang cangkok Wijaya Kusuma nggih kula pun kluting tangan kula nek manut aku nek kowe arep dadi pendhita sing apik saiki kembang cangkok Wijaya Kusuma tak jaluk tak aturne adiku Sri Kresna yen mengko wis digawa Kresna mengko kowe tak jaluk marang adiku Kresna kuwi jenengane satriya kuwi pendhita no? mboten pareng nggih niki sampun ing tangan kula wis nang tanganmu dadi kembang Wijaya Kusuma entuk tak jaluk mboten nggih kowe mung wani marang aku napa malih kok mung sakit pecah kula lha nggih wira mboten tandang ngono nggih Caca muntap lergi netap netra kocak magroyang-groyang jagat Dewa Bathara Manik Raja Dewaku sapa arep malah aku takon ngendi jangkamu sapa pracikamu tak takoni durung sumarun junjung pracika lan dongko Dewa Kayangan Ratu negara balik kowe buta dedongko kowe anteking Durna ya kepara dasar nyata nek ngono kowe kudu balek kembang Jaya Kusuma tak balekake bisa nglangkai bangku lena wae tepat jadamu luntak ludiramu sing ngalina prapteng lalis bungsuh Prabu Wiramba Dewa
Wah. Pandhita karya wangsit mudarna ngelmu kang sunyata mengkuliring kasujan lan aduh Bopo Penemban kula pecah Bopo kenang apa kok ketok ireng ngaji kok babak pindas belo wah jebule Nalindra Mandura wah watake kau waduh kula pun getak-getak kula jotosi mboten pun damel raos malah kula pun cepeng bangkean kula sampluk janggut kula Pak untu kula ngantos jathil 3 Pak nah kaya ngene iki dos pundi Kakang Durna niki nek sampeyan kok ora bisa mateni jenenge Baladewa pun sampeyan mboten badhe kajen ora bakal diakoni siswa-siswa sampeyan sakniki kula tegel dadi nek kula biyen-biyen pancen mboten nate tegel kalih mungsuh menika. Dadi Durna saiki karo biyen bedane akeh dituni. Kira-kira sakniki kalih biyen apik pundi Kakang Durna? Apik biyen. Padha wae nek ngono. Wis Wiramba Dewa Mundura. Tak lepasane Kiai Cundha Manik Sirna Margalayu. Monggo kemawon Bapak Penemban Durna kula aturi majeng wonten ing madyaning Surabadiloka.
kecap Gacarito Noyah Nayu Didi Mangsa lan Baskara kersaning pujangga dumatening carita penembahan Durna Asnagar Kyai Cundha Manik ingkang kabadhe katamakaken Prabu Baladewa nalika semana Prabu Baladewa nampi pusaka Kyai Cundha Manik Pak Kapidara Sirna Margalayu Prabu Baladewa. Wah, mati ya. Kakang Durna sampean kok jingklak-jingklak mati tenan. Lho niki. Contone nek Durna niki pun nesu ngeten niki. Kula tampani Kyai Cundha Manik Sirna Margalayu. Nggih, kula pitados. Diyuni. Kula. Golek. Napa niku? Kendhaga kencana kangge madai bangkenipun Prabu Baladewa. Nggih, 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 Pak. Kok dengare nampuh men biasane Durna godhog blegutuk monyor-monyor ki tukang ngapusi kok saiki kok apik men nasibe kok iso mateni Prabu Baladewa. Ya niki sampun. Lah niki Prabu Baladewa dilebokke ana Gendhaka Kencana mengko dadi atur wis sing wiganti manut aku nggih sendika dawuh badhe mlebetaken wonten Gendhaka Kencana. Surem dewangkara kingking ler manguswa kang ayon wadananira layu
wani marang saliran nipun gegono bangsu mirat Kakang Udawa kula nyuwun pamit pecah Kakang Udawa kados pundi Yayi Arya Setyaki menika Koko Prabu Baladewa majeng ning palagan nampi pusaka kagunganipun Paman Durna Kyai Cundamanik wusanipun Koko Prabu Baladewa ngemasi kapralayan lajeng kersanipun Yayi Setyaki kados pundi Kakang Baladewa sirna kula menika senopati ngaloka wonten ing Dwarawati mongko beteng praja menika ingkang rayi yen Koko Prabu gugur wonten ing madyaning loga mula kula satriya tamtama beteng praja king menapa boten bebela dhateng Koko Prabu Baladewa wekdal menika Kakang Patih Udawa kula nyuwun pamit pejah kula badhe nandingi kridane penembantur pamantur kula badhe sinakaken monggo kemawon Prabu Baladewa sirna margalayu iki Setyaki maju ning rananggana Kyai Cundamanik Kyai wong luput bujana kulit Taman Kyai Cundamanik Segorasat Gunung Jugruk Watu Kemloso Jasipating jalma menungsa Setyaki Tamparana Setyaki Noyah Rayu Titi Mangsa lan Baskara kersaning kujangga dumatining carita Raden Setyaki ketaman Kyai Cundamanik Pak Kapigara sirna margalayu Pun kula wadhahi nggih ampuh Durna biyen kalih sakniki bentene kathah. Nek biyen Durna ki ora tau menangan nek Durna niki model sakniki menangan. Nggih. Lajeng kersanipun niki Baladewa sampun, Setyaki sampun. Pokoke sing ten mawon kira-kira sing kula tamani semaput lebokke teng Gendaka Kendandang Nggih, kula nderek aturipun
Kakang Durna sapa sing semaput lebokke. Nggih. Upamane anggon sing semaput lebokke. Upamane juga sing semaput. Lah niku seselke jero, ge sumpel mawon teng jero teng isor dhewe. Nggih. Kula manut mawon niki japane sampean, niki ngendikane sampean. Sapa-sapa sing semaput lebokke nggih. Ayo Tak patenane kabeh Dik Pati. Kadri gumulung mangrempak ing wadya Korodha gore kaki Rananggana Rananggana magawe gelar sira wang-wang Dewa kula pejah ana kemawon dene wekdal dinten menika sesempan kula Prabu Baladewa sirna marga layu punapa dene kadang kula Saden Setyaki menika agol-aguling beteng ing praja Ngendra Prasta miwah Dwarawati malah kenging pusaka Kyai Candamanik sirna marga Ladewa kula tuli midhanget sambat kula Dewa bilih Durna menika pradyanipun dilebur saking donya menika kemawon Dewa kocap kacarita sambatira Arekyana Patih Udawa kadyos ndaren kapipising Maruta sinten ingkang niup saking Yumantara pusaka senjata cakra ngamuk punggung Durna kajar Pak Kapidara meh sirna margalayu pelajarira Resi Danyang Durna. Wah. Dicuni pripun? Sampeyan niku kojlok napa pripun? Lho, kok kojlok? Kula semaput ke taman Kyai Senjata Cakra Pak ajeng lebetake teng Kendaka Kencana. Lah, sampean mau ngendika pripun? Pripun mawon? Sapa-sapa sing semaput lebokke mriki. Anggon semaput lebokke mriki. Juga semaput sumpelke teng mriki. Niki gandeng sing semaput Durna ajeng kula lebokke mriki. Ya gak gitu, Deh. Kok gak gitu, Deh? Sing suwe nek aku iki bolone ya Ja, ngono. Lajeng keparingipun Kakang Durna kados pundi? Iki ngaten. kula tak minggah wonten kayangan kasitran Gondo lumayit supados bangkenipun Setyaki kalian bangkenipun Prabu Baladewa leburake teng kawah Candra Dimuka.
ngono namung nderekaken monggo kemawon sakmenika monggo. Kresna sinayeng gelung mangayataken cakranira kang kumiteraning asta Duh sinuwun ngaturaken tuta penglawung sinuwun. Kakang Patih. Tuta iku kungunan penglamung pati Bacana Raja Pati apa Kakang Patih Udawa yektosipun sesembahan kula Prabu Baladewa kadang kula setyaki gugur wonten ing palagan pramila kados menapa sungkawanipun ingkang abdi kepatihan Kakang Patih dina iki wae jaganan praja ing Dwarawati ingsun bakal upadi sarana mbok menawa iki dalaning anakku nggene bakal bangun kasatriyan Tanjung Anem Setika dawuh bidalipun binjang menapa Kanjeng Sinuwun. Ora ketung colok lintang sambung obor aku begitu bakal jengkar. Tunggu praja Kakang Patih Udawa Setika Kanjeng Sinuwun. Sri Tinon langning pamyan busana sutra kang maneka warna renggeng kencana ratna abra bande
sindrang pandres sing maruta sirna kumaraning wiyat matian kumlebeting dwaja Sobrasta kayuku parapal puspita handraing bumi Wulung kago kakendang ngawut ambyar peksi keterajang rerungkat kadiup padang jinglang-jinglang kajeng gurdo orongkat kapapat satu boya rasar-saran ngungsi pomah aning jurang ing rugan gumuk ginempur argo ing usungan sakala awarata dalanggung saka tandhing Purwadyabala. Oh, sini gegandya kang cinarita grisi munggal kawi wong pujangga. Parak ginawe adoh ginawe perak tunggal panggung nang siji pocapane awit ewuh lamun sinarengna. Haneng budita ingkang minangka gancaring cariyos nenggih wonten kayangan kasetran Gondo lumayit sinten ingkang lenggah wonten kasetran Gondo lumayit yen sinawang saking Mandrawa pindha mangsaing yuda
duwi makan de. Duwi iki wilangan loro makan, duwi adegan. Adegan ingkang angka kalih menika wonten ing kayangan Wukir Pidikan. Sinten ingkang kepareng lenggah wonten ing kayangan Wukir Pidikan. Dewaning para kajiman Jim Baju Barat nalika samono uja lenggah wonten kayangan Wukir Pidikan nampi rawuhira ora sidanyang durna tatan kantun menika patih kala pralemba dangutan pangit paring pangandika mangkono pangutas paraning dereng dereng kawiyos sing ladi. Oh prasasat badal kersa newang agung mulane wong urip sapar songabuleng ratu kudu ikhlas lair batin aja nganti nemu ewo malah bisa ngayu palungguhan ulun netra kapikaton kok diwaspadake kaya wayah ulun Kumbayana kanthi widada sak lakunira Kumbayana kulon kuwi dado lampah kula kali sering sampi kala boten langkung ingkang wayah kepareng ngaturaken sumung keping pangabekti gegonjo iya ya Kumbayana tak tampa ora astuti ulun genti kita tampani Kumbayana sanget yen kula mundi kula petaken wonten pucuke ngriki mulo mebeling pranaja duweng wicang rumegeting werdaya angwibana cahyana cahya daging kayanan kula apa kulun iya ya Kumbayana
Ora prayoga nunggon kita marak sowan Ngabyantara Kumbayana. Iya, datang sendika. Patih Prajineman Sindung Garba. Wong teteyong kala ludra paraceka belah iblis lan najik-jikan. Wonten paring dawuh Bungkulun. Piye nggonmu ngerake gak palungan candhak ilu-ilu Banaspati. Padha widagda kabeh ora ana sing cicir. Dateng sendika. Wah, dawuhipun Bungkulun Betari. Menika para kajiman gak palungan candhak ilu-ilu Banaspati. Menika samya ngelak, samya luwih kepengin nadah kala manungsa. Langkung-langkung piyantun ingkang sukerta wekdal dinten menika para kajiman sampun samya kaluwen. Iya ya ngene. Prajineman Sindung Garba golek ana ing jagat iki wong sing sukerta siji untang-anting nek loro wedok kabeh kembang sepasang lanang loro uger-uger lawang iku dadi tadah kala mangsane para baju barat. Luwih bocah untang-anting sing ora diruwat kuwi dadi tadah kala mangsane para baju barat. Iya, sendika menawi ngaten. Kula mangkih badhe nimbali dhumateng para baju barat. Wah, kula badhe golek wong sing sukerta dadi tadah kala mangsa para baju barat ulun. Iya ya mengkono. Kumbayana wigati apa kita munggah menyang kayangan Bungkulun? Mboten sanes. Kula pun takisi dhumateng anak-anak kula Kurawa, anak kula pun Kurambadewa. Wekdal menika Angupadi sejatining kanugrahaning Jawata singkang sinebat Wahyu Eka Jati. Mangka kula ngertos yen Wahyu Eka Jati menika dewa ingkang nurunaken langkung-langkung ingkang pun tedhaki menika namung tedhakipun para Pandhawa. Wekdal dinten menika putu kula pun Abimanyu nggih badhe mbangun kasatriyan Tanjung Anom. Iya ya lan sak banjure piye Kumbayana. Niki ngaten Bungkulun gandeng Baladewa Setyaki sampun kula pejahi kula pasrahaken dhateng ngarsanipun Bungkulun supados cabar anggenipun bangun kasatriyan Tanjung Anom. Lamun kula nyuwun pangayoman supados Bungkulun ngembani nenggani mengkoni dhateng momongan kula para Kurawa sedaya ya ngene ya Kumbayana. Des pundi Bungkulun? Ulun bakal nyarujuki apa kang dadi atur kita namung besok perang Baratayuda Jaya Pinangun. Mbuh kuwi Kurawa kalah, mbuh kuwi Kurawa menang. Yen mati dadi tadah kala mangsane Baja Barat. Nggih aku. Utamane bangkene dadi padah pangane para Baju Barat. Ora esuk maneh dadi andahanku